manunggal jiwa, manunggal kersa. Muga-muga manunggal ing dalem rahmat lan ridhone Kang Maha Kuwasa ngantos swarga. Amin Allahumma amin. Bisa hadir di majelis seperti ini enggak mudah. Buktinya enggak semua orang bisa. Ini kalau enggak mendapat undangan Allah, enggak dapat panggilan Rasulullah, enggak bisa loh hadir di majelis ini. Walaupun rumahnya deket, mung garin jangkah itu, ora melok kumpul ning kene. Saiki wonge kelon ketoke. Yuk mergo ora diundang Gusti Allah, ora dipanggil Rasulullah. Tapi kalau memang dipilih Allah, dipilih Rasulullah, walaupun rumahnya jauh, sampai juga ke majelis ini. Numpak pit, gek bocor ping 3. Tekan kene. Mergo dipilih karo Gusti Allah. Yang hadir di sini yakin semuanya dirahmati Allah, dicintai Allah, disayangi Allah. Karena ini majelis penuh rahmat. Ini majelis penuh maghfirah. Semua yang hadir di majelis ini janji Allah sebelum meninggalkan tempat ini semua dosa-dosanya sudah diampuni oleh Allah. Jadi panjenengan niki saderenge wangsul sebelum bergeser dari majelis ini sedaya dosa-dosane wis di ngapura Allah. Perkara faham apa ora faham ceramahe Abah Eko mau urusan duri. Tekan omah engko ditakoni anake sesuk, "Bu, mau bengi pengajian?" "Iya, Nak." "Sing ceramah sapa?" "Abah Eko polisi." "Ceramah apa?" "Mbuh. Pokoke wong-wong guyu aku melok guyu." Ngono ku dosa-dosane wis di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Lho iki majelis iki Kanjeng Nabi leh mastani Raudhatul Jannah, taman swarga. Dalam sebuah sabdanya, "Idza marartum biriyadil jannah farta'u." Jika kalian menemui ada taman-taman surga, ikutlah mendusel. Mendusel itu ya mendusel, ikut nimbrung, jangan sia-siakan. Itu taman surga. Para sahabat bertanya, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Apa yang dimaksud taman-taman surga itu? Nabi menjelaskan, halaqatul dzikri wa majalisul ilmi. Perkumpulan-perkumpulan zikir, majelis-majelis ilmu, pengajian-pengajian, kuwi taman swarga. Ngene iki ana sing bantah. Taman swarga kok lungguh grogalan. Kek bokongku dekok. Harus mengantisipasi datangnya orang-orang. Kenapa kok disebut taman surga? Sebab di majelis semacam ini hati kita pasti diarahkan untuk lebih dekat kepada Allah. Ngajine Abah Eko mang mesti ngajak kula panjenengan untuk lebih dekat kepada Allah, lebih mencintai Allah, mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di majelis semacam ini kula panjenengan kepanggih kalih tiang-tiang sae sing lenggah ten panggung niki sedaya insyaallah tiang sae. Ngeten no maksude sayang. Ya wis ra gelem tak celuk sayang, rungokke ter-kentir. Ngene. Kula panjenengan ki nek kumpul karo wong-wong apik, mangke terdorong kepingin nyonto kesaenane, lho alon-alon kula panjenengan kecipratan ketularan dados sae. Gini loh, ibu-ibu dan mbak-mbak ya. Kalau ibu kepingin langsing, sing lemu langsung mereng lungguhe kan. Kowe anajan mereng nek lemu ya tetep lemu kok. Ibu ndak perlu diet yang menyakitkan, pakai minum obat yang berbahaya, pakai slimming, pakai macam-macam, kadang badannya dipeletet-peletet. Ngapain? Menyakitkan dan membahayakan. Ada diet praktis kalau ibu mau lakukan dan cospleng. Gimana caranya? Cukup ibu duduk
berdampingan dengan orang yang lebih berbobot. Saman lungguh jejer wong sing gembrot, engko saman mesti ketok langsing. Ngono lho. Dene didejeri wong langsing, geser. Ngono lho. Lah wong langsing apa lemu iki gumantung jejerane kok. Nggih napa mboten? Lho iya, tunggale omahe jenengan iki asline apik kabeh. Lah jenengan kadang kok rumangsa omahe elek. Mergo ana tangga jenengan bangun omah luwih apik timbang omahe jenengan. Mula omahe jenengan malah ketok elek. Dadi omahmu ki ning salah posisi. Pengen ketok apik ya digenjong jejerke omah sing luwih elek. Lah wajahe wong wedok ki ya ngono. Ayu elek tergantung jejerane. Saman kok lungguh jejer wong elek-elek ya ketok ayu dhewe sampean. Nah nek lungguh wong ayu-ayu ya ketok elek dhewe. Mula sampean nek pengen ketok ayu gampang Bu resepe. Sampean golek rombongan elek. Kowe ndelusup nang tengah-tengah. Mesti mening dhewe sampean. Ngene ya. Itu yang sebelah sana itu ya. Sampean kok pengen baunya harum. Ya, soalnya sementara ini kan sik penguk to ambumu. Itu sampean ndak harus beli parfum yang branded, yang merek Eropa, yang mahal-mahal. Ngapain potonganmu tidak gablek duit? Ada cara praktis supaya baumu harum. Gimana? Kowe lungguh jejer bakul minyak wangi. Meneng wae ning kono. Nah, engko bakule suwe-suwe mesake wong wajahmu potongan wajah melas. Kowe engko mbah disemproti, mbah diolesi, engko rak ya katut wangi. Padane ngene lho Bu, jenengan ki no pasar, orang nggawa duit pengen jeruk. Kowe mepet bakul jeruk. Kowe nang ngadeg ning kono wae, engko bakule ningali sampean ki kok melas mesake, engko njukuk siji til disigar lah diuncalke sampean. Ngono lho. Padha karo ngene, awan-awan kae panas, gek ngelak kepengin ngombe ra duwe es. Ra duwe dhuwit arep tuku es kuwi, mepet to bakul es, tunggono wae ning kono meneng. Engko akhire ana wong tuku diombe kok rantek. Maksudku ngene lho sayang, maksudku ngene. Kula sampean ki kok ora iso ngaji. Wong ya ora ngerti judule kitab. Ora paham takbir-takbir nang jerone kitab sing rumit-rumit kuwi. Wong ibu-ibu kok kitab alif bengkong ya ora ngerti. Ngertine kan alif kenceng. Wong nek ora kenceng ya dikenceng-kencengke ngono kuwi. Ora ngerti ilmu agama, ora iso ngaji kok pengen entuk ilmu ki carane piye? Mepeto para ulama kae. Lek ana pengajian ki rawuh. Kaya ngene iki lho, trimo duduk nglimpruk sikilmu mbok tekuk ndingkluk karo sentak-sentuk. Mangke ilmu-ilmu sing golekane angel kae dilongke sampean, diwenehke sampean, wis mateng, praktis sampean ning gari nglakoni. Lho kae para kiai kae leh golek kae kangelane suwe lho Bu. Belajare ning pondok belasan tahun. Ceh ngapalke fa'ala yafulu fa'lan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun uf'ala taf'ul maf'alun maf'alun mif'alun fa'ala fa'ala fa'alu fa'alat fa'alata fa'alna fa'alta fa'altu ma fa'altum fa'alti fa'altu ma fa'altuna fa'altu fa'alna. Sampean ora usah ngapalke ngono, wis dikeki praktis, wis mateng, wis dadi. Kiyaine kae sing golek ilmu kae laren tirakat suwe, poso riyadhah rekoso suwe. Mula ditekake kok larang ku ya lumrah, mulai dadi mergo rekosone suwe. Nek pengen murah ya bojomu kon ceramah. Ngono lho. Sampeyan nek wis ngumpul ngene iki sampean kok dijak seneng Gusti Allah, dijak seneng Kanjeng Nabi, terus dijak seneng nanggone pewarise Kanjeng Nabi kae. Golek wong iki apa to desane iki? Nah nek wong Jati Harjo, Jati iki Janti Harjo kene iki wis iso seneng karo Kanjeng Nabi. Wong seneng kuwi
mesti terdorong untuk mengikuti. Karena cinta tanpa mengikuti adalah dusta, dan mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Engko gawean status tak baleni. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Rawahu Abah Anzah. Lah ngono. Loh, orang kalau cinta itu pasti cenderung terdorong untuk mengikuti yang dicintai. Lah nek wong Janti Harjo dan sekitarnya kene iki wis gelem mengikuti Kanjeng Nabi, bakal nampa kanugrahan rong perkara. Siji, nampa cintane Allah, loro, nampa ampunane Gusti Allah. Kayak ayatnya sering diwaca karo Abah Eko iki. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Jadi yuhibbukumullah, kalian akan mendapatkan cintanya Allah. Bukan hanya itu, wa yaghfir lakum dzunubakum, semua dosa-dosa kalian akan diampuni oleh Allah. Alhamdulillah. Nah, supaya bisa mengikuti Rasulullah dengan optimal dan maksimal, harus didasari dengan cinta, love. Cinta kan bisa merubah segalanya. Karena cinta yang jauh terasa dekat. Karena cinta yang sulit jadi mudah. Karena cinta yang lemah jadi kuat. Karena cinta yang berat terasa ringan. Betul? Bapak-bapak ini nek cinta karo bojone iki, mbok bojone iki bobote 2,5 kintal. Dibonceng nggo pit ontel kae, mbok dalane munggah petentengan kae. Sing wedok mesake, Pak abot Pak munggah dalane aku tak mudhun Pak ya. Ora usah, Dik. Enteng kok. Ora krasa, ngerti-ngerti tekan nggon dobolen. Hidup ini memang harus ada cinta. Love is the power of life. Aku ki ora ngerti artine. Lu cinta itu kekuatan hidup. Hati kalau kosong dari cinta, itu nanti lama-lama akan mengeras. Hati kalau nggak ada cinta itu jadi mengeras, membatu, bahkan bisa mati. Loh, ceramah yang larangi modelnya ngene iki. Yang kaget kemungkinannya 3. Kemungkinan pertama ngantuk, kemungkinan kedua ngelamun, kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Ya. Hidup kalau nggak ada sentuhan cinta, itu jadinya hidup enggan mati tak mau. Loh, bener, hidup kalau nggak ada cinta itu rasanya hampa. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para bujangga. Loh, hidup tanpa cinta bagai sayur tanpa garam. Hidup tanpa cinta bagai samudra tanpa ombak. Hidup tanpa cinta bagai langit tanpa bintang. Hidup tanpa cinta bagai bantal tanpa iler. Hidup tanpa cinta bagai hidung tanpa upil. Hidup tanpa cinta bagai bokong tanpa entut. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Lah saiki wis to bu rungokne kok kowe mikir bokong tanpa entut ae wis rampung kuwi. Lha iki kekuatan supaya kula sampean ki iso ittiba nderekke Kanjeng Nabi secara maksimal, secara optimal. Lah sakniki pripun lek arep nderekke Kanjeng Nabi? Kan kita tidak memetuki Kanjeng Nabi, tidak mengonangi itu. Berjumpa juga nggak pernah.
Ya ada orang-orang di zaman ini berjumpa Rasulullah melalui mimpi. Orang-orang pilihan Allah, kekasih-kekasihnya Rasulullah. Tuh lek sampean yo ngimpi, tapi yo petuk gendruwo, petuk luwak, petuk garangan. Wong ngipi iki golek setelan dhewe-dhewe kok. Ngipi kan roh, al arwah junudun mujannadah. Roh niku golek pasangan dhewe-dhewe. Roh apik sambunge karo sing padha apike, roh elek sambunge karo sing padha eleke. Roh apik karo roh elek ora iso nyambung. Mulane lek wong apik ku ngimpine yo ngimpi apik-apik. Ngimpi budal umroh, ngimpi haji, ngimpi melihat Ka'bah, mimpi memandang matahari, mimpi mangku rembulan, mimpi mangku Abah Anza. Wong elek iki ngipine ya diberki gendruwo. Bodake mak lampir, soalnya ku bolone kuwi. Lah kita nggak pernah ketemu Rasulullah, gimana cara mencontoh dan meneladani mengikuti Rasulullah? Ya melalui pewarisnya. Siapa? Para sahabat. Sahabat pun kita nggak pernah berjumpa. Ya pewarisnya siapa? Tabi'in. Tabi'in kita juga nggak pernah ketemu. Ya pewarisnya siapa? Tabi'in. Kita nggak pernah ketemu. Lanjut terus salafus sholihin, para aulia, para ulama, nganti tekan kiai-kiaimu sing ngulangi dirimu no langgar no masjid. Biyen kae lho jenengan sih diulangi kae. Sing mulangi jenengan carane wudu, mulangi jenengan carane salat, sing ngenalke iki najis ana mukhafafah mutawassithah mughaladzah, sing nerangke halal haram, sing mulangi panjenengan maca Quran. Ning sakniki mulai banyak dilupakan, bahkan maaf dipandang sebelah mata, diremehkan. Padahal tanpa mereka mungkin kula panjenengan bodoh elai lho. Sing mulangi jenengan alif ba ta wi lho, alif fathah, alif kasra, alif dhammah, ba fathah ba, ba kasra bi, ba dhammah bu. Ka fathah ka, kaf kasra ki, kaf dhammah ku. Mim fathah ma, ta fathah ta, mim dhammah mu. Alif ya sukun fathah ai, lam fa sukun fathah laf ya dhammah yu. I love you too. Ala sing tuwek ra usah. Ora iso balik tanganmu engko tuwek kok melok-melok ngene. Alif ya sukun fathah ai, mim sin sukun kasrah mis ya dhammah yu. Sama kok aku juga kangen sama kamu. Lha kuwi sampeyan ki rumangsamu iso maca Quran ki iso-isomu dhewe. Kae sing mulangi bunyaimu mbiyen kae lho sing mulangi kae Bismillahirrahmanirrahim kae lho mbiyen saiki wis mbok lalekke to sampean iso salat di rumangsamu iso-isomu dhewe kowe tangi procot langsung salat cerekal Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek ngono kowe diulangi kiaimu mbiyen no langgar cilik kae lho sholli fardhul isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala sholli fardhu subki roke ngateni ya kok subki pas bojone ngateni kuwi lah wong tuwa mbiyen arep muni fardhu subhi rakaataini ra iso fasih ya fardhu subki roke ngateni lha ilate wong Jawa niku ora angel to muni Arab dikongkon Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Angel ya penak. Sawal, Selo, Sapar, Mulut, badhe mulut, mati lawal, mati lakir. Lah ngono to. Fardhu diwaca perlu, Ramadan dadi ramelan. Ilate wong Jawa khairun diunekno kirun. Wong Jawa kok Abdullah celuk dolah, Abdul Razak dul raja. Nek wong jeneng Abdul Majid celuk dul genjit. Wong Jawa ki arep ngomong syahadatain ra iso dadi sekaten. Mula sampai saiki ana sekaten kae. Kalimah syahadah kangelan ya kalimah sada. Kuwi wong Jawa. Lisanul Jawi, lisanut tempe wal onde-onde wal ote-ote. Ini akulturatif, Bu. Pendekatan persuasif supaya Islam mudah diterima masyarakat yang dulu belum kenal Allah, belum iman, ora kenal Islam, sek gugon Tuhan, sek kelenek, sek percaya nyiroro kidul, nyiroro lor, nyiroro tengah, nyiroro kulon, nyiroro pojokan mak lampir, mini pelet grandong wa ala alihi washabihi ajmain kae. Tapi kae aja dianggap orang ibadah, kae wis ngibadah jenenge manembah.
Sapa sing disembah? Sang Hyang, manembah Sang Hyang. Mula para wali mengajarkan kepada masyarakat mboten langsung disebut salat, mendal ora ketrima. Pikirane urung gelem nrimo wong kulinane manembah Sang Hyang kok dikongkon salat. Mula diarani sembahyang. Akhire gampang nrimo. Keleh manembah Sang Hyang manggone ning di sanggar pamujan. Mula para wali mbiyen ora ngarani musala ning diarani langgar biar dekat dengan kata sanggar. Nah arep mlebu desa kae dipasang bangunan jenenge gapura kuwi supaya masyarakate guyub rukun pemaaf. Wong gapura ki asline bahasa Arab ghafura. Wong Janti arep ngarani ghafura kangelan gapura. Niki angel lho nerangno ngene iki ora gampang. Mulane ya pengen murah iki ae kok erek. Apa iki? Lek ana lapangan nombo kae nggon kumpule masyarakat dengan berbagai macam karakter, ana sing apik, ana sing elek. Lho, kuwi diarani alun-alun. Ya asline bahasa Arab al-laun, al-laun. Lho, al-laun ki maknane werna macem, al-laun werna macem. Dadi alun-alun maknane macem. Macem mulane sing ning alun-alun iki isine macem-macem. Ki ana sing niat ngaji, ana sing niat. Ya ngono kuwi Bu. Wis tekan kono saiki. Lah saiki kula sampean malah nglalekke jasane sing mulangi hukum-hukum dasar, sing mulangi dasar-dasar ibadah, dasar-dasar agama. Perkara sampean wis kadung kesengsem, kepencut karo sing terkenal nunggone HP ngono lagi kenal sedeloke mbok anggap guru mulia. Manfaat apa yang sampean dapat sampai kamu melupakan guru yang mengajarkanmu dasar-dasar agama? Kae mbok yo diparani wong sampean yo luwih sugih nek wayah bodo kae lho. Parani tukoke sarung cap mangga. Kae paringi peci, paringi baju, ngono. Wong sampean luwih sugih paringi dhuwit ngono. Ora kok. Gurune iki ora tau diparingi apa-apa, malah nek bodho kan diparani sak anak putune ngentekke jajane gurune. Sing rumangsa ana sing gaweane ngono kuwi enek aku ngerti. Pokoke wonge rondok lemu. Yo perasaan langsung wonge, ya kuwi wonge sing nesu-nesu kuwi. Le. Ngene. Iki nek tanpa beliau-beliau kula jenengan mboten ngerti napa-napa. Lah arep teko langsung Kanjeng Nabi lak ya ora iso to wong ora tau ketemu Kanjeng Nabi. Iki lek saiki wong wis gayane ana sing wis moh kiai, moh ustad, ngopo wi kiai ustad padha menungsone wae kok mangan padha segone, ngentut padha basine jere. Langsung Quran, langsung hadis. Le, sampeyan nek arep memahami langsung Quran, langsung hadis, kuwi butuh piranti keilmuan sing pepek. Kowe kudu ngerti nahwu, sorof, usul fikih, qawaidul fiqhiyah, mustalah hadis, mantek, balaghah. Nah, apa to ngamu ora tau ngaji kok. Gayane langsung Quran, langsung hadis, jeplok. Ngerti jeplok? Utekmu kuwi padha karo utekku. Ora tekan nek arep langsung memahami Quran, memahami hadis ora duwe piranti keilmuane. Lah kuwi bar nguyuh kuwi wong loro kuwi jelas kuwi. Wis kono nang wis lungguh wis bar ditap ngono wis lega kuwi. Lah aku ora digatekke gara-gara wong loro kuwi kok. Lah wong kebelet kok ora entuk piye to timbangane nang kene langsung gawas-gawas ya malah gegerno wong sak lapangan kok ya. Ngene lho Bu. Maksudku ngene. Kula sampean ki ora tekan nek arep langsung memahami Quran, memahami hadis. Lah kuwi ben dirames sisik karo para ulama kae melalui kitab-kitab kuning kae dijelaske rinci kae. Padane sampean ki pengen merasakan wanginya kembang mawar, kembang melati, kembang kantil, kembang
Kok kembang api nggo nyumet lambemu ya kembang api. Jeplak ae wangi kok kembang api ku lho. Kembang kenanga. Lho kae ngomong kembang api jare. Sing wangi-wangi, tapi bunganya sudah layu, rontok. Pohonnya sudah enggak ada yang di depan rumahmu. Apa kamu enggak bisa merasakan wanginya kembang-kembang itu? Bisa. Dari mana? Dari parfum yang aroma kembang. Kan itu peresan dari kembang yang disuling, diolah, diproses jadi parfum. Malah enak, wis praktis sampean bisa ngatur aroma. Loh, ngono kuwi. Padha karo bapak-bapak kok jamu kepengin dicampuri madu, kae penak sing wis peresan teko tolone kae disaring bersih, gari ngudeg, nyuntek ngudeg ngelek. Lah nek kowe langsung arep merasakan wanginya kembang langsung nyedot dari kembangnya iso mbliyeng sirahmu ra kuat. Kowe kepengin ngombe madu langsung teko tawon, berarti kamu harus menyesep dari silitnya tawon. Abuh kamu. Lha ngene iki pentinge sampean mepet kiai bunyai. Kae kok sampean diparingi saripatine Quran, saripatine hadis, wis praktis sampean tinggal pakai. Paham? Kayak ngene iki iso nggo tombo. Kumpul-kumpul ngene iki aja mbok anggap remeh. Kena nggo tombo ati. Kae tombo ati. Kowe nek ra ngerti karepku ya mbok aja ndisiki. Kok iso iku 5 iki lek. Ya lek karepku kuwi wong karepku ra kuwi kok iso moro-moro iku 5. Engko sik tombo ati sing model piye wong tombo ati ki yo akeh kok moro iku 5. Ra ngerti kok. Tombo ati sik to kuwi kok iku wae. Malah aku lali sisan iki. Tombo ati kumpul kiai derek ngaji dilampahi. Nah, tombo ati kumpul sapa muni penyanyi. Kowe njaluk dijereti salon kok kowe. Dirungokke to sayang. Tombo ati kumpul. Nah, iki gathukke sing i ngene iki lho ngene iki angel ora gampang. Mulane yo terus nderek ngaji dilampahi. Ora mung syukur ngaji tok. Tombo ati kumpul kiai nderek dilampahi. Sholawat badar bareng. Sholatullah ala Taha Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya baleni meneh ya. Pokoknya sing melok muni tak dongano barokah. Gampang urusane. Gampang usahane. Gampang golek utangan. Kok iso moh ki lek golek utangan kangelan yo bingung kok. Aku jane ya pengen melok tapi ra iso. Ra apa-apa sing penting mangap-mangap. Ya nek kesuting ki lho ben pantes. Liyane muni sama nape meneng ae. Ra iso ya pokoke lambemu obah-obahno.
Iki nadane titik sandora kae. Insaplah wahai jika dirimu sesuk ayo ngamen bareng ambek aku ayo. Iki nek repe ngene kae. Sapa wonge sregep ngaji uripe bakale aji pangertene ditambahi butuhane dicukupi ing donyane dirahmati akhirat disyafaati. Sholawat Badar. Sholat ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, rengeng-rengeng ini iki aja mbok anggap sepele. Iki iso ngerontokne kotoran-kotoran pikiran, iso ngresiki reget-regete ati. Mula wong niku nek seneng rengeng-rengeng uripe mesti cerah, ayem, bahagia. Wong kok ora tau rengeng-rengeng, urip kok mung peteng tengan ae. Mecucu alise gathuk, raine nglumpuk, cangkem irung dadi siji kaya silite pelembungan. Titeni cepet mati wong ngono kuwi. Mula sampean ki mbok nek masak kae mbok karo rengeng-rengeng ngono lho, Bu. Kuwi kok atimu damai bahagia, masakanmu rasane enak. Mbok ngulek bumbu kae karo tahirul qalbi naqiyun dzakirun lillah al-mustafa enak masakane. Kowe ora kok wong lanang turu melek-melek mbadok ngene iki wedok salah-salahke. Ana sing ngono kuwi ana kudunge ireng wonge. Lho, mula lho maca Quran kae kongkon nganggo lagu sing apik. Man lam yataghanna bi tilawatil Quran falaysa minna. Sapa wong iki maca Quran ora gelem nganggo lagu sing apik dudu boloku jare Kanjeng Nabi ngono. Lho, azan yo dilakokke mula menyentuh. Cobi sampean nek sing pun nate umroh, apa sampean krungu TV kae. Krungu azan Mekah, Madinah. Nembe kepireng tok. Bulu kudu merinding. Siap-siap ati rasane kerenyeng-kerenyeng kae. Kene wis krungu Allahu Akbar Allahu Akbar. Ora penak ya ora lari selambemu. Iki karepe arep nyonto ning ora iso. Beda level. Mulane kae wong langsung jerantal-jerantalan iki mergo panggilane ngono kuwi. Jan menyentuh jeduk tekan ati kae. Cobi azan kok ora dilagokke. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuwi nyumet mercon. Kowe nek krungu takbiran kae malam bodo kae kok nangis ngopo kowe? Drendel. Ya mergo dilagokke syahdu kae. Cobi nek malam bodo kae krungu takbiran kae. Apa maneh rondo-rondo anyaran.
Langsung drendel. Aku gek bodoh kae sek karo bojoku. Lho, yo mergo kuwi dilagokke ngene lho. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Menjajal ora dilagokke. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Wong deleming kuwi. Ono. Makane sampeyan selawatan iso semangat ya mergo dilagokke iki. Jal sampean dijak karo santri dandang iki. Ya wis wajan nek ora gelem sing kendil sing apa. Ya kendil iki berarti kan ana intipe, ana hanguse. Kakean kendil mula nganti untune rampal kabeh iki. Kokean le ngrokoti kendil. Sampean kok semangat dijak selawatan, dilagokke. Jal misale sampean karo wong iki ijak monggo selawat nariyah bareng-bareng. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin tal halu bil qad. Iso kluyur-kluyur nesu. Selawatan apa? Abab tok wis sing ditokke. Dianggep ra penak. Lho sampean iso semangat iki mergo dijak dikei lagu kuwi. Mula ambek bocah-bocah saiki dikei variasi. No arep selawatan ning sing he he delok DPR-mu iso jengcak gejeng. Lah wong ora patek waras ngene kok mbok pilih dadi anggota dewan ki piye to jane? Loh artinya rapatek waras piye? Cinta dengan kerinduan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabuk mahabbah ning gone Kanjeng Nabi. Saking selawatan dike jengcak gejeng. Lah padha wakil bupatine yo setel. Jajal. Yo tapi yo kudu ana tatanane. Nek over yo gak apik, ra tata krama jenenge. Lah wong hormat Kanjeng Nabi, selawat ngegungno Kanjeng Nabi, ndongakne Kanjeng Nabi. No selawat kok eneng hae huk ya. Lah aku njaluk didupaki kuwi. Kowe nek dangdutan ngono nek keluar dari jalur itu yo namanya enggak punya adab. Man laisa lahul adab faqad dzubab wa wajaba alaihi santab. Wong sing ra duwe adab iki kaya lalat wajib disantap. Lho ngono. Selawatan kok eneng buka titik. Apa ya ora gendeng kuwi jenenge. Selawatan kok eneng buka titik. Para edan-edan sedaya. Kowe kapan buka titik jos tak antemi kowe. Asli tenan kowe. Ya ngisin-ngisini to, ngisin-ngisini bolo, apa-apa nang ngene iki yo bolo. Kayak netizen yang maha benar dengan segala firman-Nya kae. Kae nek wis kadung menilai kadang kan gemblengan. Alah kae setel padha wae kae gak abahe kok gak abahan jaga, gak santri wajan iki. Lho, apa maneh nek wis sak panggung ngene iki dianggep bolo. Padahal aku yo mbok bolo mbok ora ambek iki. Lho. Lah nek wis sak panggung ngene iki kan terus kadang netizen kae mahamine kae bolone. Lho ngono lho. Kuwi kudu dipilih. Nek kula pengen bolo karo sapa wae nek kula. Sapa wae pokoke apik dibolo. Ngajak kebagusan ayo didukung. Wis ora usah kate peduli kelompok ABCD, partai ABCD. Pokoke untuk kebaikan agama, untuk kebaikan masyarakat, untuk kebaikan bangsa Indonesia, ya ayo didukung. Jangan mau dipecah belah oleh propaganda, provokasi model apapun. Ngono.
Nah, mulane lagune selawatku yo sampean selawatan dijak lagu-lagu niku kersane sampean luwih semangat. Ngono Bu maksude. Kamu kok gitu sih? Ngono. Lah, matur suwun kanca-kanca. Dadi ngene iki aku seneng saiki selawatan makin memasyarakat. Ya mergo dilakokno kuwi. Ngono kan terus semangat to, saking semangate sampai ana sing rapopo sing penting aja over wae. Lah nek sampe Lah kuwi sing kudu dijongkrokne kuwi. Ono sing over bae kok jamaah sampean yo kudu ditertibkan. Monggo gak apa-apa. Yo normal to wong gerakan kaya ngene iki normal. Sallallahu ala Muhammad. Saking nikmate. Padha karo sampean ya ngombe ndi to kopine ndi to. Nah iki ngene contoh iki. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, ndas kuwi nganti ngene. Mergone sampean zikir kae, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oleh saking sadune astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya macam-macam, ono sing ngobahi ngiwoneng astagfirullah, astagfirullah. Ono sing zikir iki la illallah, la illallah, la mergo nikmat mau padha karo ngombe kopi. Ana sing maju ngono. Lah. Ana sing diumet. Sakarepmu. Oleh. Sing ora oleh kuwi zikir karo njotosi kancamu kae. Lah. Illallah sing ora oleh. Gerakan kok empun napa-napa moko asik selawatan. Insyaallah menikmati. Tanganmu kadang dijak ngene. Ya. Ya Allah, iki kowe karo mbayangne, kowe iki megap-megap ning neraka. Lah kowe tanganmu ngene-ngene iki njaluk digayuh karo Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, niki lho kula. Tangan kula Kanjeng Nabi jenengan asta. Raih tanganku ya Rasulullah, genggam erat tanganku ya Rasulullah. Kowe iki mbayangke megap-megap ning neraka kae. Terus wis to iki tenanan iki. Kowe tanganmu ki njaluk disaut Kanjeng Nabi, cek dintas gandeng jak ning swarga. Mulane nek karo ngene-ngene iki karo mewek-mewek kae. Niki lho Kanjeng Nabi, kula niki wong janti Kanjeng Nabi. Kuwi ana maksude nek apa tanganmu dijak ngene-ngene kae. Ora mek sekedar obral kelekmu sing kecut kuwi. Ono maksude. Dadi ora mek sekedar ngenang-ngene apa. Lah wis sing paling payah ki mek tanganmu sing ngenang-ngene tapi lambene ora melok. Maca lho kuwi lho. Nang iso nenggone majelis kene mek ngenang-ngene tok. Ngenang-ngene ora melok maca. Kowe rumangsamu ditulis selawat mbek malaikat. Ditulis senam. Eneng. Mosok eneng. Sego selawat kok ngene-ngene iki apa ya eneng. Ya ditulis senam kowe ora melok maca kok. Ngono. Nek kaya DPR-mu mau jeng-jeng ngono kuwi mah. Ya ora ya ditulis ngamen kuwi mah. Lah wis saiki, Nek. Wong kene iki urung ngerti ya nek saiki hitungane per menit. Dadi mangkane ya iki wong janti iki jang ngedap-edapi imane. Lah ngene saiki wong sampean ki ora nate petok Kanjeng Nabi. Lah kok iso gelem percaya karo Kanjeng Nabi? Kok gelem manut karo wong sing ora tau sampean temoni? Ora tau ketemu kok gelem manut. Lih, nek malaikat kae imane kuat, lumrah kuwi arep ngeterke nguyuh anake kuwi. Ya saibuke bereng mesisan karo kuwi. Gayane melayu-melayu apa kae. Eneng cewoke to ora kono kuwi. Engko nek dipesuti tok.
para malaikat kae imane kuat, ya wajar toh. Karena apa? Malaikat tahu persis perkara Allah dan malaikat itu petugasnya Gusti Allah. Wong ngerti yo. Yo pantes toh nek malaikat imane kuat. Nabi-nabi kae imane kuat, wajar. Karena ada malaikat petugas Allah yang diperintah untuk menyampaikan wahyu langsung dari Allah. Sahabat-sahabat kae imane kuat, para sahabat imane kuat. Lumrah langsung diajari oleh Nabi. Ngono lho. Lah wong janti ora tau petuk. Lho kok imane kok iso kaya ngene lho, kok iso manut iki. Ngene iki mulane paling disenengi karo Kanjeng Nabi kae. Qaumun yaji'una min ba'di yu'minuna bi walam yarauni. Tahu nggak kamu orang yang imannya paling hebat? Kata Rasulullah, imannya paling dahsyat. Siapa? Mereka adalah kaum yang datang sesudah aku, iman kepadaku, padahal mereka nggak pernah melihat aku, nggak pernah berjumpa dengan aku. Terus Nabi meneruskan, ulaika ikhwani, mereka itu adalah saudara-saudaraku. Kalau kalian sahabatku, tapi mereka orang janti apa? Janti Harjo, saudaraku. Ngono. Wis berarti pelorot kuwi. Lha kula panjenengan ki didaku dadi sedulure Kanjeng Nabi. Masya Allah. Oke. Islami wong Indonesia ini Islam paling indah di seluruh dunia. Islam yang paling toleran, Islam yang paling rahmah sekaligus paling ramah di seluruh dunia itu ya Indonesia. Loh, mulane sampean dadi wong Indonesia iki bejo banget, beruntung kita jadi orang Indonesia. Islam di Indonesia ini, Islam paling keren seluruh dunia. Nggak ada no, Islam sedamai Indonesia, Islam seindah Indonesia. Tepuk tangan untuk Indonesia. Loh. Lu sampean arep gawe acara ngene iki nganti tekan ya opo ae iso kok ning Indonesia iki. Arep bar subuh, arep gawe ngene iki bar zuhur, bar asar, maghrib, isya iso. Lah kene negara-negara Timur Tengah sing mayoritas negara Islam kae rumangsamu nang iso gawe acara model ngene-ngene iki. Ra enek. Lho ngandel lho aku wis keliling mulai Timur Tengah sampai Tengah Timur. Lah arep gawe acara ngene iki piye wong negarane ora aman kae. Perang, peluru, seliweran, bom nyasar, ngono kuwi jajal. Apa ya iso tenang urip? Ibadah ora tenang, cah sekolah cah ngaji ora tenang. Kowe tau bayangne apa ora pas ngene iki marono bom nyasar ngono. Dor ngono kuwi. Jajal terus piye? Lah bom mosok ana crut kuwi. Kuwi bome bojomu kuwi. Ya dor ngono kuwi kok. Kowe apa rayu buyar kowe nek moro-moro ana bom. Bapak-bapak ngapunten bayangke, sampean iki pas ngeloni bojo kok terus pinggirmu ana bom gelundung. Kowe apa rayu melayu karo kontal kantul ngono. Kowe guyu mesti bayangke kontal kantule kuwi kowe. Lha iki nikmat Islam di Indonesia ini wah nikmat luar biasa. Makanya ulama-ulama besar dunia itu kalau di Indonesia betah, kerasan karena merasakan kenyamanan, kedamaian dan keindahan. Di samping Mekah yang ada Ka'bahnya, Madinah yang ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Indonesia adalah tempat yang paling indah. Islamnya itu paling indah, damai. Ngono. Di Indonesia itu bertebaran majelis-majelis zikir, majelis-majelis sholawat, majelis-majelis ilmu. Malam ini saja ribuan tempat di Indonesia, bukan hanya di Janti sini tok. Ribuan tempat umat Islam Indonesia ngumpul model koyok gini. Saya itu wilayah mana-mana sudah saya sabar. Wis tahu tak sobo kuwi lho. Lho isine wong ngene-ngene iki.
Loh, ini kalau digambarkan seperti bintang gemintang yang mengitari rembulan. Siapa rembulannya? Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampean di bintang gemintangnya. Tapi kok buruk-buruk ya bintangnya. Urung digosok. Loh, nanti panjenengan akan dapat pantulan cahaya dari bintang itu, dirimu pun akan menjadi bersinar. Dan dari situ nanti Rasulullah akan tahu bahwa dirimu adalah umatnya yang kelak akan disyafaati. Loh, ini bukan hanya pertemuan raga ketemu raga, jasad ketemu jasad, tapi ini pertemuan roh ketemu roh, jiwa bertemu jiwa, sukma bertemu sukma. No majelis iki ora kok mek sekedar ratemi petuk supiyah, rondiyah petuk sundari, ora. Iki sukma ketemu sukma, jiwa ketemu jiwa, roh ketemu dengan roh. Indah ngene iki. Mulane terusno sampean dadi Indonesia aman damai yo, banyaknya majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu. Kaya ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula sering ngaturaken ya, kampung, desa niku nek kathah majelis-majelis ngene iki mesti damai. Masyarakate mesti guyub rukun. Lah gelek petuk nang gone majelisan kok. Ana masalah apa ya bisa dicarikan solusinya. Wong sering kepanggih yasinan, tahlilan, manakipan, istighosan, mesti kumpul-kumpul ketemu. Golek eneng problem, eneng masalah kan dimusyawarahne bareng-bareng. Nggih napa mboten? Mula titenono to, kampung ndi wae kapan ana yasinan, tahlilan, manakipan, sholawatan, pengajian, kok hawane lah adem. Masyarakate guyub rukun. Tapi nek tahlilan, yasinan, manakipan, istighosan, sholawatan ora enek, delok to. Wajahe wonge tok iki wis angker-angker. Wajah-wajah kemerawuk modele. Lho, panas hawane. Tingali mawon to. Kok hawane rak panas ngono modele. Ana masalah sithik kudu pengkerengan ae. Enggak pernah disiram dengan zikir, sholawatan, kumpul-kumpul kaya ngene iki lho. Lho ngene iki nek diibaratkan seperti pohon yang rindang. Kampung manapun kalau banyak pepohonan yang rindang, hawanya pasti sejuk. Karena banyak pohon yang rindang. Kalau hawanya sejuk, pikiran dan hati masyarakat dingin. Guyub rukun tentrem. Lah kalau pepohonan nggak ada, gara-gara pohon dibabati, ditebangi, maka kampung itu akan jadi entak-entak. Mbah aku ora roh bahasa Indonesiane, pokoknya entak-entak. Lah nggak ada pepohonan, hawanya panas. Loh kalau hawa panas, pikiran gampang panas, hati gampang panas, gampang tukaran. Ya karena pepohonannya dibabati. Pepohonan itu apa? Majelis zikir, majelis ilmu, yasinan, tahlilan, manakipan, sholawatan, wis yang bikin adem. Kalau ada pepohonan yang rindang, maka burung-burung akan berdatangan. Hinggap di pohon itu, burung-burung tadi berkicau tentang cinta dan bersenandung tentang kerinduan. Loh, ngono. Gitu. Nah kalau pepohonannya ditebangi, ya nggak ada burung yang datang. Yang tumbuh ilalang, alang-alang kuwi, semak belukar. Nanti yang datang yo kewan-kewan gegermetan, bangsa negarangan, luwak, macan rembah, tikus, ulo. Kuwi nek petuk mesti kerah mesti. Nggih napa mboten? Ki paham ora to? Sampeyan menengi perkara tenggengen apa terpesona nyawang aku to jane? Nggih. Mulane kula nyuwun tulung, ngene iki aja nganti dibabati. Ini pohon yang rindang, sehingga saya yakin yang hadir di sini bukan hanya burung-burung janti. Orang-orang solih, solihah, orang-orang baik yang jiwanya digambarkan seperti burung berterbangan ke majelis ini yang digambarkan seperti pepohonan yang rindang, mencari ketenangan, kedamaian, keberkahan. Mergo ning kene iki ada pohon rindang. Ini yang datang bukan hanya burung janti, dari luar janti, bahkan dari luar kecamatan, bahkan dari luar kabupaten terbang ke sini karena di sini ada pohon rindang, mencari keberkahan. Gitu loh. Saya jauh dari Bojonegoro terbang ke sini mergo aku rene iki golek tak antem degan lho.
golek sedulur, golek barokah. Karena di sini ada pohon rindang, maka saya hinggap di sini, gitu loh. Loh, kalau banyak pepohonan yang rindang itu yang datang burung-burung itu berkicau, merdu, indah, bersenandung tentang cinta dan kerinduan, cinta kepada Allah, rindu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Damai. Burung itu simbol cinta dan kasih sayang. Ora ono manuk kok kerah ya ora ono. Apa ya ono manuk kerah? Manuke bojomu kuwi. Ora ono manuk kerah. Burung itu tempatnya cakrawala. Cakrawala yang membentang dan terhampar luas, terlalu naif untuk dijadikan medan pertengkaran. Jarene burung-burung itu, ngapain sih bertengkar? Wong tempat segini luas. Kalau aku nggak diterima hinggap di pohon itu, ya aku akan terbang mencari pohon dan aku akan hinggap di sana. Di sana nggak diterima, aku akan terbang, aku mencari dahan yang lain, aku hinggap di situ. Yang penting aku tidak melukai saudaraku. Kowe keplok ki apa ya paham? Lho, ngene iki. Damai engko dadine. Burung itu lambang kasih sayang. Mulane bocah nom-noman kae wong sing arep nikah kae nek gawe undangan no sampule mesti gambare burung cucuk-cucukan. Lambang kasih sayang. Ya mbok nek wong kene ape rabi kae nggae amplop undangan njaba gambare garangan ngono. Undangan pernikahan terus gambare garangan ngono. Burung. Lah kayak pengen suwe omahmu ndi to, aku tak nginep no kono terus kowe tak ceritani sampai subuh. Kok lah ning kene iki sampean dijak berkicau apa? Zikir, ndonga, selawat. Lho, ngene iki ana sing ra seneng. Ngopo selawatan kok nganggo ngeplaki rebana. Ki cah mburi wi. Grupe apa to ki jenenge iki? Grupe Mbah Kendil iki. Ngopo kok katik nganggo ngeplaki rebana iki pengalian. Ngono lho. Dengan ngeplaki rebana, nitili pentil, terus lho kuwi le nutuki ngene iki, pengalian, tangane iki ben ora nggo ngeplaki bapake. Ben ora nggo keplak-keplakan sak kancane, dialihkan ngeplaki rebana, dialihkan nitili ngene iki. Dadi ora nggo tukaran, ora nggo antem-anteman. Pengalian ke arah yang baik. Mulane izin Pak Kapolsek, grup-grup sholawat insyaallah apik. Aku urung tahu krungu ana tawuran antar grup sholawat. Ono grup sholawat mulih kok terus damai dan pokoknya ono sholawatan ngene iki damai. Tapi nek sing sisih kono kae liyane kae sing tawuran, sing mendem, sing apa. Lek ngene iki kan mesti damai to. Damai. Ngono, terusno leh muni tili kuwi. Lho, padane sampeyan ki ngopo kok dijak Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghini zalimin. Nah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Ki pengalian agar bibirmu basah dengan zikir, basah dengan sholawat, basah dengan bacaan Quran, sehingga bibirmu menjadi indah dan penuh berkah, sehingga bibirmu tidak kau gunakan untuk mengerawus bojomu, tidak kau gunakan untuk menyelatu suamimu. Agar lesanmu, bibirmu itu tidak menjadi duri-duri yang tajam, yang menyayat-nyayat dan menusuk hati serta perasaan suamimu. Karena itu dosa besar. Bukankah suamimu adalah surgamu? Ridho Tuhanmu terletak pada ridho suamimu. Dan suamimu sudah bekerja keras pontang-panting. Itu semua dilakukan demi untuk mengetengi dirimu itu. Bu, mulane ning dalem nggo selawatan.
Ojo ngomel-ngomel, suami pulang kerja, ya sambut dengan wajah cerah, senyum indah, disapa dengan ramah. Ngono, walaupun suamimu nggak dapat duit, ora kok. Wong lanang lagek tekan omah, lambene lincip. Ora entuk duit ora usah mulih turu gerdu kono. Sing lanang senden cagak karo ketip matane. Halo. Halo. Lho ngono kuwi wis pikiranmu lara, atimu ya sumpek ra entuk duit malah entuk dosa. Pikir to. Wong lanang lagi teko langsung sing wedoke. Karek urip matane tok to wong lanang. Mbok lemune kaya DPR-mu iki. Ning ngarepe bojone ya goblok dadak kok. Wis ra iso jreng-jreng wis ra iso. Lek ngono kuwi jajal to Bu, sampean ki wis ora entuk duit, pikirane sumpek, atine lara malah entuk dosa. Lho, cobi ora perlu basahi bibirmu dengan zikir, dengan sholawat gitu. Suamimu pulang kerja, itu pahami bahwa sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Alah, wong lanang ngono dapurane kok peristiwa besar. Kepulangan suamimu harus kau syukuri. Bojomu leh kok syukur, alhamdulillah. Kuwi nek bojomu lali iso-iso keliru mlebu omahe tanggamu. Alhamdulillah, Pak, kok ora keliru omahe tangga. Kek tanggane pas rondo. Alhamdulillah, kok seeling omahe. Wajib disyukuri, ra usah ngomel. Rantuk duit ya wis sambut, nek perlu nyambut suami pulang sholawatan. Lho, ora ngira gegeran kok bojomu sepeda motor mlebu latar tek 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 tek. Kowe nang persiapan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sepeda dijagang parkir kowe. Bukakan pintu, jangan dia yang buka pintu sendiri. Suami solihah, istri solihah sampai suami solihah. Bukakan pintu sing ikhlas, seret, suami masuk rumah, sambut lebih mesra. Pola al-badru alaina. Orang mungkin gegeran. Suamimu akan tersenyum lewat di sampingmu dan berkata, wong edan. Tapi kan kowe ora tukaran. Ngono lho Bu, wes sing terakhir saiki. Piye karepe? Iki mau abahe kowe wis mari bagi-bagi dhuwit. Lah mau ibu-ibu dikon majumu kan apa? Selawatan tok. Emane. Sik. Ngene iki Bu. Ngene iki kumpul-kumpul ya coba anggap sepele. Iki iso ndandani akhlak. Paling boten kula sampean di samping guyub rukun duwe sifat tawadhu, rendah hati. Ngono, ora sombong. Mergo gelem kumpul-kumpul ngene iki. Lah nek ibu-ibu nggih, nek ana tanggane sampean sing ora gelem melok majelis model ngene iki, aku kirim salam. Sampaike nggih. Mbak, sampean entuk salam konggone Abah Hanzal. Sapa iku? Kaele, wong sing manis kaele. Sampeyan kon melok ngaji, nek enek pengajian kon melok. Ngopo to? Lah wong wedok kok mek utak-utek ning omah. Utak-utek ning omah. Adus mari ngono mlebu kamar terus tutul ambek jentat-jentat. Rumangsane ya kaya ayu-ayu wae. Mergo apa? Ora ana saingane.
mesti dadine kemayu. Ora enek saingane. Ngono. Mulane ya terus kentir ngono kuwi. Wong rumangsa kaya ayu-ayu dhewe ning omah kan ra enek saingane. Coba lek wis metu kumpul-kumpul ngene iki. Ternyata ayumu ning omah mau tamat riwayate. Iki ndang kowe nang noleh ngono. Ayune cah kae tibake ya ayu kae ambek aku. Ternyata sak dhuwure ayumu kuwi jek ana sing luweh ayu. Akhirnya kamu rendah hati, ora kemayu. Ngono lho. Wong sugih ora gelem kumpul-kumpul, mesti semugih. Rumangsa sugih-sugih dhewe. Lah men ngutek ning kono. Pancene sak lingkungan kuwi ya ndekne sing paling sugih. Akhirnya ya semugih kaya wong sak lingkungan ndase arep dituku kabeh. Kon bandroli ngono. Lah men ngutek ning kono uripmu metu kae. Kowe nek wis roh konglomerat kae mengkeret. Donyamu ternyata ora enek apa-apane. Ngono lho. Ngono sugih sithike masyaallah. Di sapa tanggane, Mbak badhe tindak pundi? Melengos ambek jentik ngono. Gak level. Mlaku ramban cek lemah kaya sundel bolong. Nek ngono ku sugih sithike sombong. Nek wonge wis mulih tapi. Wis mulih wonge. Le, ngapunten. Wong pinter kok ora gelem kumpul-kumpul mesti dadine kemin. Rumangsane kaya jaduk-jaduka dhewe ngono. Lho pancene ming sak lingkungan kono ndekne tahlilan, ndekne sing mimpin yasinan, ndekne mimpin kaya khotbah ya ndekne, ndongani ya ndekne. Lah kaya ngalim-ngalim dhewe to. Ngono. Metu kae nek wis petuk karo wong alim-alim kae. Wa fawqa kulli dzi ilmin alim. Di atas orang yang punya ilmu masih ada yang lebih alim, ada yang lebih berilmu lagi. Ngono, ya jujur mawon ngapunten. Nah kula niku lek mek ngutek nang gone pesantren, nang gone pondok kula, ya paling ya rumangsa ngono. Lah sing tak depi santri-santri, ngono. Nek wis metu kumpul karo kiai-kiai alim, ya Allah, Bu, kula niki rumangsa kaya merutu nemplekno gajah ngono rasane. Wis kepanggih kiai-kiai sepuh, kiai-kiai alim, wis pokoke rumangsa bodho lae lho ora iso apa-apa kuwi. Penting ngono iki, ngumpul-ngumpul ngono kuwi penting. Ngono lho, lagi dadi penceramah anyarane. Gayane wis kaya jaduk-jaduk kok. Kumpul karo sing wis senior-senior kae. Ngono lho, akhire ya Allah tibake aku masih harus banyak belajar. Ternyata aku masih bodoh. Wong aku kadang nerangno ayat iki salah. Aku maca hadis iki urung pas. Aku harus banyak bertanya, aku harus banyak belajar. Kudune ngono. Oh. Iki nek nang kene iki ya kaya-kaya sing paling hebat ya grupe kendel iki. Nang kene jajal sandingno kaya karo sing wis hebat-hebat kae. Ya malah kaya becak bane gembos tabuhane. Rasa mencep. Jadi wong mulane to Bu mulane wong dikongkon kumpul-kumpul. Nek santri-santri ngaji nahwu kae huruf sing dadi lambang tawaduk niku huruf wawu. Huruf Arab hijaiyah wile wawu delok bentuke melungker ndingkluk sifat sikape wong tawaduk. Kaya huruf wawu kae melungker ge ndingkluk. Neng wawu kok ndanga. Wawu ngelamak kurang ajar. Wawu iki bentuke melungker ndingkluk gitu. Simbole tawaduk. Lah wawu kuwi dadi alamat i'rab rafa. Rafa ki artine tinggi, keluhuran derajat. Kowe nek pengen tinggi luhur derajatmu kudu ndingkluk, kudu tawaduk. Man tawadhu'a lillahi rafa'ahullah. Siapa yang tawaduk rendah hati karena Allah justru malah akan diangkat derajatnya oleh Allah. Lah dadi alamat i'rab rafa kuwi
nonggone rong panggonan. Siji asma khamsah, lek ngajine cek ndek, nek ngajine wis dhuwur asma sita. Karo jamak mudzakkar salim. Jamak mudzakkar salim. Jamak ki kumpul-kumpul, mudzakkar wong sing disebut kebagusane, salim selamat. Dadi kumpul-kumpul karo wong-wong bagus engko selamat uripmu donya akhirat. Loh, asma khamsah, abuka, akhuka, hamuka, hanuka, fuka, dzumalin. Iki sedulurmu kabeh wong dikongkon nyedulur. Ngono maknane. Wis jam 12 lebih. Ya wis Bu nek kurang yo ngundang meneh. Sampun, ayo saiki aku tak bagi-bagi sarung cop. Ayo sapa saiki? Kae sing ngacung dhisik dhewe. Sampean Ibu, sampean kudung ijo. Yaitu satu. Terus udah di situ. Tolong kasih mic. Ayo. Ngapunten nggih kula karo riwariwi. Ayo salam dulu. Ayo. Dikongkon salam kok. Ayo salam dulu yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naminipun Mbak Tutik Lestari. Daleme pundi? Maksudnya kidul mriku ki yo ndi kok nika kidul mriku wong kidul kae warung. Nggih kidul warung, Pak. Kidul warung. Desane Mojo. Banaran. Mojo Banaran. Sampeyan guyu ki ngingeti aku apa ngingeti iki? Mbak Tuti putrane pinten? 3. 3. Niki garwane nderek rawuh mriki mboten? Mboten. Lha ten pundi? Ten dalem. Lha iki mang to sing tak gambarno wong mereke ra budal. Ngono. Ya Allah. Sampeyan niki mriki jam pinten? Jam gangsal. Astagfirullahaladzim. Lho omahe cidhek kok. Nggih. Kepengin manggon ngarep. Nggih. Napa kok pengen manggon ngarep? Kula idolane abaan sih. Ngerayu. Mboten. Sakniki kula takoni. Nama wakil Bupati Karanganyar sapa? Bapak Adi. Lengkap. Sinten nggih? Sepan, Pak. Lho iki genane milih wong iki to ora kok. Ayo nama bupatine saiki sapa? Sepan, Pak. Astagfirullahaladzim. Lah wong Karanganyar gak ro jenenge bupatine. Ora sida oleh sarung. Nama anggota dewan sing klambine ireng kuwi. Pak Bobi. Kok ngerti nek kuwi? Nggih. Ketara milih kuwi. Kene 100.000. 200 tepuk tangan. Ayo dongakne sik. Dongakne beliau. Nggih, semoga Pak Bobi panjang umur, sehat selalu. Amin. Tambah banyak rezekinya. Amin. Tambah sayang sama warganya. Terus meneh to Mohon. manfaat. Ya, bermanfaat. Tambah apa meneh? Ada sarung. Solawatan sik engko tak kei sarung. Ayo, ndang. Ndang to tiru solawatane iki lho, kendil iki. Ayo. Sallallahu ala Muhammad. Ora usah nglirik aku. Sallallahu alaihi wasallam. Ya wis gak apa-apa pun cekap, cekap. Sarung, Abah, sarungnya pundi? Wong sampean nek ngono tok njaluk sarung. Ya wis gak apa-apa iki paringno iki kanggo Pak Bobi, Pak Bobi. Nah, pun karo sarung ya wis. Ya iya to jelas to, nek ora kata-kata jaluk neh kok. Ayo kata-kata dulu. Ayo. Ayo. Sarung cat mangga. Tidak ada duanya.
Sarungnya Abah Anza. Ya wes ya wes gak apa-apa. Nggih, pun. Matur suwun. Nggih, sami-sami wes. Aku saiki pengen sing iso nembang Jawa sapa? Ayo. Nembang Jawa. Gending. Engko jarno diiringi karo santri kendil. Ah jenengan nggih, ayo rene. Aku kangen aku ambek tembang-tembang Jawa ini. Tembang-tembang Jawa ini Tat. Tembang-tembang Jawa seneng aku. Tembang-tembang karangane para wali. Sek kae ibuke sik nika sing ngacung dhisik kok. Lah ya sing putih niki. Ayo. Nggih. Ayo salam riyen, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Namine sinten Ibu? Namine Bu Giarti, alamat Ngadiluwe, Matese. Nah, ngene lho cetha nek ditakoni iki, omahe ndi kidul kae? Kidul kae kuburan kok. Lain kecamatan, Pak. Saya kecamatan Matese. Lho, ngene lho. Jauh. Jelasno lain kecamatan Matese, ora kaya dirimu. Kidul kae. Ibu rawuh mriki kalih sinten, Ibu? Kalih ponakan, kula pun suami pun meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Masyaallah. Rondo ping pinten, Bu jenengan? Setunggal nembe. Setunggal nembe. Masyaallah. Setunggal. Putrane pinten? Putrane 3. Sampun simah. Nggih, kantun setunggal sik dereng. Oh, kantun setunggal sing dereng. Sabar Bu jenengan, masyaallah. Niki wau nitih napa mriki? Sepeda. Sepedaan kalih Berangkat habis maghrib. Berangkat habis maghrib niki mriki. Nggih. Kok pireng lek ten mriki enten pengajian? Lek kula sadyanten pasar Jongke Karanganyar. Heeh. Terus enten napa grup pasar. Heeh. Ngabari enten tablik akbar Abdiah Hamzah. Abdiah Hamzah. Abdiah Hamzah. Nggih. Sadyan napa Bu jenengan ten pasar? Sadyan sayuran. Oh, sadyan sayuran. Masyaallah barokah Bu. Insyaallah barokah, insyaallah. Niki jenengan saged nembang Jawa nggih, saged nggih. Cobi sakniki lho, kelebon apa kuwi? Masyaallah, jan kok ngerti nek rondo dileboni ngono kuwi. Jan tenan no. Kewan iki ngono kuwi, Jan. Lah iya. Kok iso mlebu-mlebu rono. Dipundhut riyen. Lho, soalnya kula nate Bu, kula pas ngaji ten Kalimantan kuping kula kelebon ngoten niku. Sampai mandek lho sakmono gedene, Jih. Ayo cobi monggo Ibu nembang. Lho, napa nyuwune? Waduh. Ayo Pak Wabub nyuwun apa Pak Wabub? Ayo. Kepeling kodang kuning ninggal kantor senam. Masya Allah. Kepeleng apa podang kuning apa kelinci ucul? Apa gubuk kasmoro iki? Gubuk kasmoro saged. Iso kabeh iki. Napa Pak Wabub? Napa? Pak Wabub nyuwune pepeleng, ya. Ya, pepeleng. Musik. Oh, musik. Masya Allah. Ayo, pepeleng. Masya Allah tenane. Aku rawani kok ndek ewani. Ayo, monggo Ibu, monggo. Coba nadane sak pinten nadane, cobi. Jenengan nembange sepinten, cobi mulai riyen. Ayo. Cobi sak pinten. Langsung mboten napa-napa. Lho, mangke mboten kuat, nadane keduwuren. Mboten kuat. Masya Allah. Ayo kei nada sing dhuwur, ben kelenggak. Wis wancine tepuk tangan. Masya Allah. Keren Ibu. Mas aku sing seneng ngene. Top lho nggih niki pepeleng penyuwunane Pak Wabub. Ngemutke kula panjenengan wis ta aja nganti ninggal 5 wektu kuwi. Nggih. Sehari 5 kali aja mbok rubah dadi 5 hari sekali.
Biasanya di double kae 5 hari sekali usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi taala. Kowe nek takbir pisanan ping 5 Allahu akbar bar. Rukuk ya langsung pisanan 5 Allahu akbar entul jendit. Ra entuk 5 waktu. Lho pokoke salate aja nganti ditinggal. Awas temenanan. Estu wong niku nak salate wis apik engko tanha anil fahsya'i wal munkar. Perbuatan sing elek-elek nyingkrah kabeh. Bocah-bocah kok seneng mendem, ra gelem salat. Jajal salate popok 5 waktu. Ora mungkin mendem, mesti waras-waras dhewe. Lho, niki dielingne karo ibuke kuwi. Ayo namine Pak Wagub sinten? Naminipun Pak Wakil Bupati. Akik. Piyantone sing pundi piyantone? Nah, yang pakai kacamata. Dongake Pak Wakil. Ya Allah, mugi-mugi Pak Wakil Bupati. Ya Allah, mugi-mugi Bapak Wakil Bupati banyak rezekinya, panjang umur, sehat, barokah. Ayo, segera kuas. Masya Allah, tepuk tangan untuk Pak Wakil Bupati. 0, 4, 5 Bu. Alhamdulillah. Masa aku ora dibagi. Masya Allah. Remen nggih gadah Wakil Bupati beliau. Masya Allah nggih didongake Pak Wakil Bupati niki. Mugi-mugi saged memajukan Kabupaten Karanganyar ke depan makin sejahtera, makin makmur, manfaah, maslahah, barokah. Titip Pak Wabuk, muslimat-muslimat, ngaji-ngaji, madrasah-madrasah, guru-guru diniyah. Bagi tugas kali Pak Bupati. Kemarin ketemu kali Pak Bupati kula ponan. Wis. Sampeyan 300, aku 200. Ikhlas mboten? Ikhlas mboten? Saestu? Wis. Sampai aku 200, Abah Eko 100. Tambani teman 200. Ikhlas mboten? Ikhlas mboten napa-napa. Masya Allah tenan. Tak tambahi 500. Alhamdulillah. Mbok ora oleh tambah rata kei. Apa? Tanggane aku mbok kei lubuk jere. 0, 4, 5 kekulaan bayem. Alhamdulillah. Kono ambek sarung kae. Rondo soale. Ngono lho, mulane karo Pak Wabuk diparingi 500. Pak Wabuk ku penyayang janda. Sing tuwa-tuwa, lek sing nom ya sing ireng kuwi. Urusane Mas Bobi kuwi. Ayo kata-kata sarung mangga ya. Sarung mangga. Sarungnya Abah Hamzah tiada duanya. Saiki sing lucu, sarung mangga, sarungnya dipakai. Ayo terus. Sarung mangga, sarungnya dipakai. Mangganya dijual. Ya bakul. Ya bener. Sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya dijual. Bakul. Aku khawatir sesuk sarungnya ya dijual. Ampun Ibu, matur sembah nuwun. Lha wis setengah 1. Ya sampun. Manunggal jiwa, manunggal kersa. Muga-muga manunggal ing dalem rahmat lan ridhone Kang Maha Kuwasa ngantos swarga. Amin Allahumma amin. Bisa hadir di majelis seperti ini enggak mudah. Buktinya enggak semua orang bisa. Ini kalau enggak mendapat undangan Allah, enggak dapat panggilan Rasulullah, enggak bisa loh hadir di majelis ini. Walaupun rumahnya deket, mau garin jangkah itu, ora melok kumpul ning kene. Saiki wonge kelon ketoke. Yuk mergo ora diundang Gusti Allah, ora dipanggil Rasulullah. Tapi kalau memang dipilih Allah, dipilih Rasulullah, walaupun rumahnya jauh, sampai juga
ke majelis ini. Numpak pit gek bocor ping 3. Tekan kene mergo dipilih karo Gusti Allah. Yang hadir di sini yakin semuanya dirahmati Allah, dicintai Allah, disayangi Allah. Karena ini majelis penuh rahmat. Ini majelis penuh maghfirah. Semua yang hadir di majelis ini janji Allah sebelum meninggalkan tempat ini semua dosa-dosanya sudah diampuni oleh Allah. Jadi panjenengan niki saderenge wangsul sebelum bergeser dari majelis ini sedaya dosa-dosane wis di ngapura Allah. Perkara faham apa ora faham ceramahe Abah Eko mau urusan duri. Tekan omah engko ditakoni anake sesuk, "Bu, mau bengi pengajian." "Iya, Nak." "Sing ceramah sapa?" "Abah Eko polisi." "Ceramah apa?" "Mbuh." "Pokoke wong-wong guyu aku melok guyu." Ngono ku dosa-dosane wis di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Lho iki majelis iki Kanjeng Nabi leh mastani Raudhatul Jannah, taman swarga. Dalam sebuah sabdanya, "Idza marartum biriyadil jannah farta'u." Jika kalian menemui ada taman-taman surga, ikutlah mendusel. Mendusel itu ya mendusel, ikut nimbrung, jangan sia-siakan. Itu taman surga. Para sahabat bertanya, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Apa yang dimaksud taman-taman surga itu? Nabi menjelaskan, halaqatul dzikri wa majalisul ilmi. Perkumpulan-perkumpulan zikir, majelis-majelis ilmu, pengajian-pengajian, kuwi taman swarga. Ngene iki ana sing bantah. Taman swarga kok lungguh grogalan. Gek bokongku dekok. Harus mengantisipasi datangnya orang-orang. Kenapa kok disebut taman surga? Sebab di majelis semacam ini hati kita pasti diarahkan untuk lebih dekat kepada Allah. Ngajine Abah Eko mang mesti ngajak kula panjenengan untuk lebih dekat kepada Allah, lebih mencintai Allah, mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di majelis semacam ini kula panjenengan kepanggih kalih tiang-tiang sae sing lenggah ten panggung niki sedaya insyaallah tiang sae. Ngeten no maksude sayang. Ya wis ra gelem tak celuk sayang, rungokke ter-kentir. Ngene. Kula panjenengan ki nek kumpul karo wong-wong apik, mangke terdorong kepingin nyonto kesaenane. Lho, alon-alon kula panjenengan kecipratan ketularan dados sae. Gini loh, ibu-ibu dan mbak-mbak ya. Kalau ibu kepingin langsing, sing lemu langsung mereng lungguhe kan. Kowe anajan mereng nek lemu ya tetep lemu kok. Ibu ndak perlu diet yang menyakitkan, pakai minum obat yang berbahaya, pakai slimming, pakai macam-macam, kadang badannya dipeletet-peletet. Ngapain? Menyakitkan dan membahayakan. Ada diet praktis kalau ibu mau lakukan dan cospleng. Gimana caranya? Cukup ibu duduk berdampingan dengan orang yang lebih berbobot. Saman lungguh jejer wong sing gembrot. Engko saman mesti ketok langsing. Ngono lho. Dene didejeri wong langsing, geser. Lah wong langsing apa lemu iki gumantung jejerane kok. Nggih napa mboten? Lho iya tunggale omahe jenengan iki asline apik kabeh. Lah jenengan kadang kok rumangsa omahe elek. Mergo ana tangga jenengan bangun omah luwih apik timbang omahe jenengan. Mula omahe jenengan malah ketok elek. Dadi omahmu ki ning salah posisi. Pengen ketok apik ya digenjong jejerke omah sing luwih elek. Lah wajahe wong wedok ki ya ngono.
Ayu elek tergantung jejerane. Sampeyan kok lungguh jejer wong elek-elek ya ketok ayu dhewe sampean. Nah nek lungguh wong ayu-ayu ya ketok elek dhewe. Mula sampean nek pengen ketok ayu gampang Bu resepe. Sampean golek rombongan elek. Kowe ndelusup nang tengah-tengah. Mesti mening dhewe sampean. Ngene ya. Itu yang sebelah sana itu ya. Sampean kok pengen baunya harum. Ya, soalnya sementara ini kan sik penguk to ambumu. Itu sampean ndak harus beli parfum yang branded, yang merek Eropa, yang mahal-mahal. Ngapain potonganmu tidak gablek duit? Ada cara praktis supaya baumu harum. Gimana? Kowe lungguh jejer bakul minyak wangi. Meneng wae ning kono. Nah, engko bakule suwe-suwe mesake wong wajahmu potongan wajah melas. Kowe engko mbuh disemproti, mbuh diolesi, engko rak ya katut wangi. Padane ngene lho Bu, jenengan ki no pasar, ora nggawa duit, pengen jeruk. Kowe mepeto bakul jeruk. Kowe nang ngadeg ning kono wae, engko bakule ning ali sampean ki kok melas mesake, engko njukuk siji til disigar lah diuncalke sampean. Ngono lho. Padha karo ngene, awan-awan kae panas, gek ngelak, kepengin ngombe ra duwe es. Ra duwe dhuwit arep tuku es kuwi, mepeto bakul es, tunggonono wae ning kono, meneng. Engko akhire ana wong tuku diombe kok rantek. Maksudku ngene lho sayang, maksudku ngene. Kula sampean ki kok ora iso ngaji. Wong ya ora ngerti judule kitab. Ora paham takbir-takbir nang jerone kitab sing rumit-rumit kuwi. Wong ibu-ibu kok kitab alif bengkong ya ora ngerti. Ngertine kan alif kenceng. Wong nek ora kenceng ya dikenceng-kencengke ngono kuwi. Ora ngerti ilmu agama, ora iso ngaji kok pengen entuk ilmu ki carane piye? Mepeto para ulama kae. Lek ana pengajian ki rawuh. Kaya ngene iki lho, trimo duduk nglimpruk sikilmu mbok tekuk ndingkluk karo sentak-sentuk. Mangke ilmu-ilmu sing golekane angel kae dilongke sampean, diwenehke sampean, wis mateng, praktis sampean ming gari nglakoni. Lho kae para kiai kae leh golek kae kangelane suwe lho Bu. Belajare ning pondok belasan tahun. Ceh ngapalke fa'ala yafulu fa'lan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun uf'ula taf'ul maf'alun maf'alun mif'alun fa'ala fa'ala fa'alu fa'alat fa'alata fa'alna fa'alta fa'altu ma fa'altum fa'alti fa'altu ma fa'altuna fa'altu fa'alna. Sampeyan ora usah ngapalke ngono, wis dikeki praktis, wis mateng, wis dadi. Kiyaine kae sing golek ilmu kae laren tirakat suwe, poso riyadhah rekoso suwe. Mula ditekake kok larang ku ya lumrah, mulai dadi mergo rekosone suwe. Nek pengen murah ya bojomu kon ceramah. Ngono lho. Sampeyan nek wis ngumpul ngene iki sampean kok dijak seneng Gusti Allah, dijak seneng Kanjeng Nabi, terus dijak seneng nonggone pewarise Kanjeng Nabi kae. Golek nek wong iki apa to desane iki? Nah nek wong Jati Harjo, Jati iki Janti Harjo kene iki wis isok seneng karo Kanjeng Nabi, wong seneng kuwi mesti terdorong untuk mengikuti. Karena cinta tanpa mengikuti adalah dusta dan mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Kuwi engko gawean status tak baleni. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Rawahu Abah Anzah. Lah ngono. Loh, orang kalau cinta itu pasti cenderung terdorong untuk mengikuti yang dicintai. Lah nek wong Janti Harjo dan sekitarnya kene iki wis gelem mengikuti Kanjeng Nabi,
bakal nampa kanugrahan rong perkara. Siji nampa cintane Allah, loro nampa ampunane Gusti Allah. Kayak ayate sering diwaca karo Abah Eko iki. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Jadi yuhibbukumullah, kalian akan mendapatkan cintanya Allah. Bukan hanya itu, wa yaghfir lakum dzunubakum, semua dosa-dosa kalian akan diampuni oleh Allah. Alhamdulillah. Supaya bisa mengikuti Rasulullah dengan optimal dan maksimal, harus didasari dengan cinta, love. Cinta kan bisa merubah segalanya. Karena cinta yang jauh terasa dekat. Karena cinta yang sulit jadi mudah. Karena cinta yang lemah jadi kuat. Karena cinta yang berat terasa ringan. Betul? Bapak-bapak ini nek cinta karo bojone iki, mbok bojone iki bobote 2,5 kintal. Dibonceng nggo pit ontel kae, mbok dalane munggah petentengan kae. Sing wedok mesake, Pak abot Pak munggah dalane aku tak mudhun Pak ya. Ora usah, Dik. Enteng kok. Ora krasa, ngerti-ngerti tekan nggon dobolen. Hidup ini memang harus ada cinta. Love is the power of life. Aku ki ora ngerti artine. Lu cinta itu kekuatan hidup. Hati kalau kosong dari cinta, itu nanti lama-lama akan mengeras. Hati kalau nggak ada cinta itu jadi mengeras, membatu, bahkan bisa mati. Loh, ceramah yang larangi modelnya ngene iki. Yang kaget kemungkinannya 3. Kemungkinan pertama ngantuk, kemungkinan kedua ngelamun, kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Ya. Hidup kalau nggak ada sentuhan cinta, itu jadinya hidup enggan mati tak mau. Loh, bener, hidup kalau nggak ada cinta itu rasanya hampa. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para bujangga. Loh, hidup tanpa cinta bagai sayur tanpa garam. Hidup tanpa cinta bagai samudera tanpa ombak. Hidup tanpa cinta bagai langit tanpa bintang. Hidup tanpa cinta bagai bantal tanpa iler. Hidup tanpa cinta bagai hidung tanpa upil. Hidup tanpa cinta bagai bokong tanpa entut. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah saiki wis to bu rungokne kok kowe mikir bokong tanpa entut ae wis rampung kuwi. Lha iki kekuatan supaya kula sampean ki iso ittiba nderekke Kanjeng Nabi secara maksimal, secara optimal. Lah sakniki pripun lek arep nderekke Kanjeng Nabi? Kan kita tidak memetuki Kanjeng Nabi, tidak mengonangi itu. Berjumpa juga nggak pernah. Ya ada orang-orang di zaman ini berjumpa Rasulullah melalui mimpi. Orang-orang pilihan Allah, kekasih-kekasihnya Rasulullah. Tuh, lek sampean yang ngimpi, tapi ya petuk gendruwo, petuk luwak, petuk garangan. Wong ngipi iki golek setelan dhewe-dhewe kok. Ngipi kan roh, al arwah junudun mujannadah. Roh niku golek pasangan dhewe-dhewe. Roh apik sambunge karo sing padha apike, roh elek sambunge karo sing padha eleke. Roh apik karo roh elek ora iso nyambung. Mulane lek wong apik ku ngimpine yo ngimpi apik-apik. Ngimpi budal umroh, ngimpi haji, ngimpi melihat Ka'bah, mimpi memandang matahari, mimpi mangku rembulan, mimpi mangku Abah Anza.
Wong elek iki ngipene ya diberki gendruwo. Godhake mak lampir, soalnya kuwi bolone kuwi. Lah kita nggak pernah ketemu Rasulullah, gimana cara mencontoh dan meneladani mengikuti Rasulullah? Ya melalui pewarisnya. Siapa? Para sahabat. Sahabat pun kita nggak pernah berjumpa. Ya pewarisnya siapa? Tabi'in. Tabi'in kita juga nggak pernah ketemu. Ya pewarisnya siapa? Tabi'in. Kita nggak pernah ketemu. Lanjut terus salafus sholihin, para aulia, para ulama, nganti tekan kiai-kiaimu sing ngulangi dirimu no langgar no masjid. Biyen kae lho jenengan sih diulangi kae. Sing mulangi jenengan carane wudu, mulangi jenengan carane salat, sing ngenalke iki najis ana mukhafafah mutawasithah mughalladhah, sing nerangke halal haram, sing mulangi panjenengan maca Quran. Ning sakniki mulai banyak dilupakan, bahkan maaf dipandang sebelah mata, diremehkan. Padahal tanpa mereka mungkin kula panjenengan bodoh lae lho. Sing mulangi jenengan alif ba ta kuwi lho, alif fathah, alif kasra, alif dhammah, ba fathah ba, ba kasra bi, ba dhammah bu. Ka fathah ka, kaf kasra ki, kaf dhammah ku. Mim fathah ma, ta fathah ta, mim dhammahmu. Alif ya sukun fathah ai, lam fa sukun fathah laf ya dhammah yu. I love you too. Ala sing tuwek ra usah. Ora iso balik tanganmu engko tuwek melok-melok ngene. Alif ya sukun fathah ai, mim sin sukun kasrah mis ya dhammah yu. Sama kok aku juga kangen sama kamu. Lha kuwi sampean ki rumangsamu iso maca Quran ki iso-isomu dhewe. Kae sing mulangi bunyaimu mbiyen kae lho sing mulangi kae Bismillahirrahmanirrahim kae lho mbiyen. Saiki wis mbok lalekke to. Sampeyan iso salat rumangsamu iso-isomu dhewe. Kowe tangi procot langsung salat cerekal Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli kendundut gobek-gobek ngono. Kowe diulangi kiaimu biyen no langgar cilik kae lho. Sholli fardhul isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi taala. Sholli fardhu subki roke ngateni. Ya kok subki pas bojone ngateni kuwi. Lah wong tuwa mbiyen arep muni fardhu subhi rakaataini ra iso fasih ya fardhu subki roke ngateni. Lha ilate wong Jawa niku ora angel to muni Arab. Dikongkon Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Angel ya penak. Sawal, Selo, Sapar, Mulut, badhe mulut, mate lawal, mate lakir. Lah ngono to. Wong fardhu diwaca perlu, Ramadan dadi ramelan. Ilate wong Jawa khairun diunekno kirun. Wong Jawa kok Abdullah celuk Dolah, Abdul Razak Dul Raja. Nek wong jeneng Abdul Majid celuk Dul Genjit. Wong Jawa ki arep ngomong syahadatain ra iso dadi sekaten. Mula sampai saiki ana sekaten kae. Kalimah syahadah kangelan ya kalimah sada. Kuwi wong Jawa. Lisanul Jawi, lisanut tempe wal onde-onde wal ote-ote. Ini akulturatif, Bu. Pendekatan persuasif supaya Islam mudah diterima masyarakat yang dulu belum kenal Allah, belum iman, ora kenal Islam, sek gugon Tuhan, sek kelenik, sek percaya nyiroro kidul, nyiroro lor, nyiroro tengah, nyiroro kulon, nyiroro pojokan mak lampir, nini pelet grandong wa ala alihi washabihi ajmain kae. Tapi kae aja dianggap orang ibadah, kae wis ibadah, jenenge manembah. Sapa sing disembah? Sang Hyang, manembah Sang Hyang. Mula para wali mengajarkan kepada masyarakat mboten langsung disebut salat, mendal ora ketrima. Pikirane urung gelem nrimo wong kulinane manembah Sang Hyang kok dikongkon salat. Mula diarani sembahyang. Akhire gampang nrimo. Keleh manembah Sang Hyang manggone ning di sanggar pamujan. Mula para wali mbiyen ora ngarani musala ning diarani langgar biar dekat dengan kata sanggar. Nah arep mlebu desa kae dipasang bangunan jenenge gapura kuwi supaya masyarakate guyub rukun pemaaf
wong gapura ki asline bahasa Arab ghafura. Wong Janti arep ngarani ghafura kangelan gapura. Niki angel lho nerangno ngene iki ora gampang. Mulane yo pengen murah yo iki ae kok. Apa iki? Lek ana lapangan nombo kae nggon kumpule masyarakat dengan berbagai macam karakter, ana sing apik, ana sing elek. Lho, kuwi diarani alun-alun. Ya asline bahasa Arab al-laun, al-laun. Lho, al-laun ki maknane werna, macem. Al-laun werna, macem. Dadi alun-alun maknane macem. Macem mulane sing ning alun-alun iki isine macem-macem. Ki ana sing niat ngaji, ana sing niat lho ngono kuwi Bu. Wis tekan kono saiki. Lah saiki kula sampean malah nglalekke jasane sing mulangi hukum-hukum dasar, sing mulangi dasar-dasar ibadah, dasar-dasar agama. Perkara sampean wis kadung kesengsem kepencut karo sing terkenal nggone HP iki. Ngono ya lagi kenal sedeloke mbok anggap guru mulia. Manfaat apa yang sampean dapat sampai kamu melupakan guru yang mengajarkanmu dasar-dasar agama? Kae mbok yo diparani wong sampean yo luwih sugih nek wayah bodho kae lho. Parani tukoke sarung cap mangga. Kae paringi peci, paringi baju. Ngono wong sampean luwih sugih paringi dhuwit ngono. Ora kok. Gurune iku ora tau diparingi apa-apa, malah nek bodho kan diparani sak anak putune ngentekke jajane gurune. Sing rumangsa ana sing gaweane ngono kuwi enek aku ngerti. Pokoke wonge rondok lemu. Yo perasaan langsung wonge. Ya kuwi wonge sing nesu-nesu kuwi. Le, ngene, iki nek tanpa beliau kula jenengan mboten ngerti napa-napa. Lah arep teko langsung Kanjeng Nabi lak ya ora iso to wong ora tau ketemu Kanjeng Nabi. Iki lek saiki wong gayane ana sing wis moh kiai, moh ustad, ngopo iki kiai ustad padha menungsone wae kok mangan padha segone, ngentut padha basine jare. Langsung Quran, langsung hadis. Le, sampeyan nek arep memahami langsung Quran, langsung hadis, kuwi butuh piranti keilmuan sing pepek. Kowe kudu ngerti nahwu, sorof, usul fikih, qawaidul fiqhiyah, mustalah hadis, mantek, balaghah. Nah, apa to ngamu ora tau ngaji kok. Gayane langsung Quran, langsung hadis, jeplok. Ngerti jeplok? Utekmu kuwi padha karo utekku. Ora tekan nek arep langsung memahami Quran, memahami hadis ora duwe piranti keilmuane. Lah kuwi bar nguyuh kuwi wong loro kuwi jelas kuwi. Wis kono nang wis lungguh wis bar ditap ngono wis lega kuwi. Lah aku ora digatekke gara-gara wong loro kuwi kok. Lah wong kebelet kok ora entuk piye to timbangane nang kene langsung wawas ya malah gegerno wong sak lapangan kok ya. Ngene lho Bu. Maksudku ngene. Kula sampean ki ora tekan nek arep langsung memahami Quran, memahami hadis. Lah kuwi ben dirames sisik karo para ulama kae melalui kitab-kitab kuning kae dijelaske rinci kae. Padane sampean ki pengen merasakan wanginya kembang mawar, kembang melati, kembang kantil, kembang api nggo nyumet lambemu ya kembang api. Jeplak ae wangi kok kembang api ku lho. Kembang kenanga. Lho kae ngomong kembang api jare. Sing wangi-wangi, tapi bunganya sudah layu, rontok. Pohonnya sudah enggak ada yang di depan rumahmu. Apa kamu nggak bisa merasakan wanginya kembang-kembang itu? Bisa. Dari mana? Dari parfum yang aroma kembang. Kan itu peresan dari kembang yang disuling, diolah, diproses jadi parfum. Malah enak, bos praktis sampean bisa ngatur aroma. Loh, ngono kuwi.
Padha karo bapak-bapak kok jamu kepengin dicampuri madu, kae penak sing wis peresan teko tolone kae disaring bersih, gari ngudeg, nyuntek ngudeg ngelek. Lah nek kowe langsung arep merasakan wanginya kembang langsung nyedot dari kembangnya iso mbliyeng sirahmu ra kuat. Kowe kepengin ngombe madu langsung teko tawon, berarti kamu harus menyesep dari silitnya tawon. Abuh kamu. Lha ngene iki pentinge sampean mepet kiai bunyai kae kok sampean diparingi saripatine Quran, saripatine hadis, wis praktis sampean tinggal pakai. Paham? Kayak ngene iki iso nggo tombo. Kumpul-kumpul ngene iki aja mbok anggap remeh. Kena nggo tombo ati. Kae tombo ati. Kowe nek ra ngerti karepku ya mbok aja ndisiki. Kok iso iku 5 iki lek. Ya lek karepku kuwi wong karepku ra kuwi kok iso moro-moro iku 5. Engko sik tombo ati sing model piye wong tombo ati ki yo akeh kok moro iku 5. Ra ngerti kok. Tombo ati sik to kuwi kok iku ae. Malah aku lali sisan iki. Tombo ati kumpul kiai derek ngaji dilampahi. Nah, tombo ati kumpul sapa muni penyanyi. Kowe njaluk dijereti salon kok kowe. Dirungokke to sayang. Tombo ati kumpul. Nah, iki gathukke sing i ngene iki lho ngene iki angel ora gampang. Mulane yo terus nderek ngaji dilampahi. Ora mung syukur ngaji tok. Tombo ati kumpul kiai nderek dilampahi. Sholawat badar bareng. Sholatullah ala Taha Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya baleni meneh ya. Pokoknya sing melok muni tak dongano barokah. Gampang urusane. Gampang usahane. Gampang golek utangan. Kok iso moh ki lek golek utangan kangelan yo bingung kok. Aku jane ya pengen melok tapi ra iso. Ra apa-apa sing penting mangap-mangap. Yo nek kesuting lho ben pantes. Liyane muni sama nape meneng ae. Ra iso ya pokoke lambemu obah-obahno. Iki nadane titik sandura kae. Insaplah wahai jika dirimu sesuk ayo ngamen bareng ambek aku ayo. Iki nek repe ngene kae. Sapa wonge sregep ngaji uripe bakale aji.
ditambahi butuhane dicukupi ing donyane dirahmati akhirat disyafaati. Sholawat Badar. Sholat ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, rengeng-rengeng ngene iki aja mbok anggap sepele. Iki iso ngerontokne kotoran-kotoran pikiran, iso ngresiki reget-regete ati. Mula wong niku nek seneng rengeng-rengeng uripe mesti cerah, ayem, bahagia. Wong kok ora tau rengeng-rengeng, urip kok mung peteng tengan ae. Mecucu alise gathuk, raine nglumpuk, cangkem irung dadi siji kaya silite pelembungan. Titeni cepet mati wong ngono kuwi. Mula sampean ki mbok nek masak kae mbok karo rengeng-rengeng ngono lho, Bu. Kuwi engko atimu damai bahagia, masakanmu rasane enak. Mbok ngulek bumbu kae karo tahirul qalbi naqiyun dzakirun lillah al-mustafa enak masakane. Kowe ora kok wong lanang turu melek-melek badok ngene iki wedok salah-salahke.